Dari siapa? Kenalan. Oh, itu owner roti sajian. Nggih, matur suwun, Bu. Sing kagungan onere anu Nduk roti Roti sajiem. sajian. Roti sajiem. Wis diparingi ta, Nduk? Tak Sampun. dudu enek piyai sugih Nduk wong piyaine lomo Nduk. Nggih. Kaos ireng arep kuwi Nduk. Alah niki to, Pak. Dei kok. Biasane nek maringi caci Sugeng dalu Pak Kangko Buduwi. Ya. Wis sugih tenan Nduk, sugih tenan Nduk. Alah ki lho Pak De langsung Pak De. Nduk legit. Aku jalukno sisan. Oh njaluk dhewe Pak De. Oh iya. Biasane 500 lho Nduk nek Pak Kangko iki tenan Nduk. Matur sembah nuwun Pak. Wes cangkeme rasa cerewet. Biasane 500 lho Nduk. Matur nuwun nggih Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun panjang yuswa. Amin. Sehat selalu. Amin. Amin. Nek Pak Kangko wis turah-turah Nduk duwite kintalan Nduk pisan. Ya, betul. Amin. Donga kok kuwi kok. Nggih. Matur nuwun. Nduk legit Heeh. putra daerah. Ya, betul. Budaya tembang-tembang Jawa nggih pinter. Iya, Niku nggih. tembang klasik-klasik nggih saged tok. Mas. Saged. Nggih. Sing klasik apa Nduk tembange Cahayu? Klasik nggih. Nggih. Iki aku ning kene dhewe to Pak De. Dikancani piyai akeh kok. Lah aku ning kene ra nek kancane lho Pak De. Pak De koyo ngono. Kok nek aku rono ndak ora nek sing maringi kowe malahan ngono. Ayo wes. Sing klasik. Apa sing klasik apa, Nduk? Klasik nggih. Apa? Pangkur. Pangkur apa? Pangkur sing kalau sing mingkur. Ngono kan? Iso. Iya. Ya kae. Nggih, iya. Pangkur apa ya jenenge? Kowe nembang Nduk, aku dodol es teh kok ning kene kok. Apa ya enak udah kalian dadi Latin. Ora apa-apa. Nek grup iki jan ngene iki kok grup tawon das iki ngene iki kok. Grupku iki ngene iki. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu para tamu. Kok kene sing jawab to Pak De? Diulangi. Sing banter. Diulangi nggih. Ya, diulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngeten kan nek penak ngono lho. Perkenalkan. Nggih. Perkenalkan nami kula Legit Mustika Puala. Legit Mustika. Puala. Wala daleme. Daleme nggih mriki Sragen. Sragenmu ngendi, Nduk? Sragene desa apa kutha? Sing desa? Sing desa kuwi Sanggrahan Ngrombo Tangin Sragen. Oh, kuwi desane. Desane. Kuthane, Nduk, kuthane. Pilangsari. Gak ngerti, pokoknya daerah Pilangsari, Pak De. Ibu nama siapa? Ibumu jenenge siapa? Asmane siapa? Suci. Duh, kowe iki legit anake Suci. Nggih. Iki bapak, Nduk. Alah. Anya kumat. Pak Gareng. Oh iya, Gareng. Oh iya jenenge Legit Tralala ya. Bola gawe jeneng dhewe kok Tralala. Sing ora iki mung trae Pak Kangko kae ora nganggo tralala. Ganti jajak. Monggo pangkur. Pangkur nggih. Nuning mingkur ring koro iki latihan lagi dek ini loh iki. piye? Latihan lagi dek ini. Latihan lagi diingi. Ini khusus buat hari ini. Oh ya, terima kasih ya. Sip, dan jos. Oke.
Lanjut ya.